Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel Keluarga Meskopo Malu pemirsa. Hari ini pagi sekali, seperti apa kegiatan ibu-ibu? Ya ditonton terus. Iki lagi golek-golek apa Mbak Eka? Ya golek-golek. Tak panas no dhisik montore nek tas tanda tengah aku gak sanggup pemirsa. Bediki sak elek sak tua-tuane umure iki abut. Nek nyono aku seiso pemirsa. Nyari apa Mbak Eka ya wis nyari sekirane digoleki ya guys. Nek ana meneh gak ana nang nggone ya ora. Gelang saran omahe, Mbak. Cilik kok kalau agak kon golek ikan golek wong gak nyang aku. Ini tak gawan. Ya, Mbak. Bolu papat. Wes balik. Loro, telu, enam, songo, 11, 19, iya. Songo patikur, timbangan. Patikur bagi 7.031. Oke guys. Oh iya ding. Mari rasi wong kene. Orang. Kurang katangi, Mbak. Iya, Mas. Kurang katangi coklatnya juga. Ya, serap apa? Pemirsa, yo. Aku rencana pengen tuku sarung bantal yo. Dalah bakal gak duwe. Cara ono aku pesen online ae ku nek ono. Cara mono, guys. Ayo, Pus. Iya wis. Apa jenenge pengen tuku sarung bantal melaras sido gak ono bakule malah merambat tekan dindi. Rencana ngono ke langgananku wong iki harus sumber pitu pemirsa. Mbak, sampean gede sarung bantal sing dienggo nang kursi kuwi Mbak. Aduh Mbak gak ono Mbak. Pesan online Mbak, apa tuku nang Cepu kono. Tak kira ono nang kene tuku nang kene ngono guys yo. Pitikku mameti pemirsa. Aku yo wis nek gak ono yo kok tak pesen online ae. Iki aku tuku klambi pemirsa, klambi tak nggo ngonten iki yo penting juga ya. Beli kan kebutuhan ngonten, klambine ben gak iku-iku ae yo ngene lho yo. Biyen yo pernah ono sing mene saran, Mbak, bajune Mas iki intine ganti ya. Kebutuhanku kan yo akeh guys yo. Buwo segala macem yo, nyamoni anak segala macem yo, keperluane Mas Alex segala macem. Tapi kan yo golek selawektune guys yo. Aku ki memang apa yang jajal nang pasar, Dek, aku tak ngerti aja bengok-bengok. Karepku ki rencana ki ngono bisa. Aku iki iku mang karepku ki nek ana nang pasar iki nang pasar. Nek pelanggarane dhewe kan tetep regone iki wis ngerti lah ngono lho nek gune-gune iki. Gak ono yo tak pesen online aku diku yo pemirsa yo. Tuku nang Cepu ki kok masa aku nggo bantale ngono. Dadi wis pesen online ae kan toh. Kita nggo ngonten pemirsa, beli baju kebutuhan ngonten. Kok tuku ngene, aku pernah tuku warna ngene guys, ono pink ya wis ono, biru ya wis ono. Aku tuku kaos iki ini ki pira pemirsa? Murah meriah guys. Kita nggo kebutuhan ngonten. Pira mok 20.000. Jilbab 20.000, jilbab kotak 20.000 ngono kuwi aku pemirsa. Timur rencana iki mau ketoke ana pura ya nek gak ono aku tak pesen online ae. Tak nggo ngene iki lho pemirsa. Oh, kita tak cuci nesek. Kita nggo nganu.
tak nggo kebutuhan ngonten, klambi iki yo penting juga nggo ngonten, klambi iki yo ben gak kuwi-kuwi. Aku nek tuku gak tau larang pemirsa, tuku klambi apik ku yo nek pas bodo tok kuwi. Nggo sak omah yo. Kadang aku mau tuku gamis tok, sepenting iki anak-anakku. Pengen iki yo luweh yo guys yo. Iso rezekine luweh-luweh tapi nek ngepas yo diatur jenenge rumah tangga iki yo ngono ku leh. Duit kan gak mesti ready terus. Ini pun yo rezekine luweh-luweh tambah luweh-luweh. Iso mlebu luweh-luweh guys ya. Ini tanggo yo wis nek gak ono golek klambi nggo kebutuhan konten, klambi ki yo penting yo. Kambine bros-bros ketak gak di sawah gak pantes. Kaos. Syah, pitikku ki lho arep ngendung ngono kuwi pemirsa geger dhewe. Mau tuku tahu asin. Nggone Bu Titik iki. Kuwi lho dulure teteh seblak suwi gak dodol anake loro, guys. Iki sop-sopan segini Rp2.000 wis ana. Syah. Pitik iso wis ana wortele 1, seledri 1. Ya aku tak stok. Ini tuku pokes pemirsa 5.000 dapat 6. Rasanya mix kacang, keju dan meses. Ya kucingku ki senengane apa roti bulu. Aku ngrasakno mau tuku sego sarapan dimasake santai. Mau susu tuku sak gua ada apa rong sokan guys. Ini ki 1.000 untuk dulu iki karo Mbah Nglinggo. Kuwi kadang kala iki gantian pemirsa. Siji tak tukoni ngono liya dina sijine sakno. Kuwi kan dempet ki Mbah Tim iki sik omahe kene. Terus Mbah Nglinggo kuwi. Mbah Nglinggo ora harus jenenge Mbah. Kan beliau kan bakul katul, bakul beras. Sijine 500 pemirsa. Iki tipe apa tak tuku mergane apa nggoda rongsok. Mau beli tomat. Tomat di tempat pemirsa berapa? Jiro lupa. Apa guys? Ayo pus Pak Lurah pemirsa. Pak Lurah mau mobil sapa tak kira pasan motorku yo nang anu. Pak Lurah lewat guys. Sisa isu saurunge ngontrol yo sawah. 2.000. Mang lombok emang didoli Bu Titik piro iki? Kok akeh temen. Aku lek lombok abang gak sepura akeh guys. Lombok abang. Aku tak njaluk saon. Akeh temen. Saya lombok jumbleng masih. Oh. Ada. Terus jagung sekilo, kalau jagung putih 8.000, kalau jagung kuning 6.500 guys. Saya setengah kilo tak golek imbo timang beras. Di tempatnya pemirsa berapa? 14,5, 14 sak ngono kuwi guys ngene. Timang dimboi sampiyuan guys sudah. Wis guys. Kurang tuh gatel mbok misal. Wis tak beni obat. Iki jagungnya tak simpan beras ya. Ya wis ngono kuwi pemirsa iki Mang. Apa jenenge? Blonjoku ya. Terima kasih nonton kontenku. Pak Jolali lek Mas Subscribe program Skopeng ya niki Mang. Belanjaku tetap semangat. Pokoknya ya iki Mang ceritanya pengen golek sarung bantal nang kursi kuwi lho. Delah gak duwe malah merambet tekan dindi.
Ya wis, tetep semangat pokoknya jual lali komen sampai keluarga Mas Gopeng. Nah kalian bahas prosesnya akeh gimana tak cross check hari ini seperti apa harga-harga belanja di pasar ya wis ngono kuwi guys ya. Anak kene iki mang ulap, tak nyapu sik sudah 6:30. Pokoknya tetap semangat. Nah anak kalian bahas prosesnya akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata beras itu saya kurang. Kira arep tak oseng, aku ki seneng oseng. Aku ki seneng pertumisan ket biyen mula. Ya ket jaman biyen mula, rambutku ki lepek kabeh. Iki pakcoine tak pilihane. Iki kenapa tak iris dhisik saur kegiatan liyane. Arep tak endem karo garam medine iki ya jenenge tanduran iki dene nek ana ulate misal. Dene ana ulate, durasiku kok ya kurang. Engko iklane ra muncul, guys. Ya, tak lanjut lagi, guys. Kurang. Ya, anu sisa tauge, saya kena dinggo ora iki. Pemirsa, yuk. Ini mau masak dulu. Aku tujuanku nek nang pasar kuwi apa kuwi ya sing tak syuting kuwi guys ya. Kabeh tak syuting saubengan sini wong. Sampai tekan mburi. Kenapa memang singkat-singkat ya? Butuh aku belanja bar wes. Nah, kecuali anu sing ngonteno wong loro bedone ceritane. Kok ya senengane dibanding-bandingno iki pemirsa. Aku ngomong iki ono sing ngomong ngono. Oh, Mbak tas syuting bakul jagung tok. Maksudnya saya tak syuting yo bakul blonjo lah. Aku tuku lombok ini bakul lombok sing tak syuting ya. Nah nyoteng dhewean. Jare nek disyutingno iso disutrono rene. Ya maksud tuku jagung saya tak syuting bakul klambi ku ora diseneni bakul aku. Oh lah. Kudu niki yo paham lah. Sing nonton kudu niki paham. Aku tak syuting apa ya kuwi. Satu klambi siji misale. Tak syuting 5 jam sak jam lha kok seneni wong. Ketang-ketang gelem disyuting bakule. Kudu niki harus ngono. Oh. Komen lucu ya ngono kuwi. Ya bukan ngene lho, aku ki nglurusno nek aku di apa dianu wis pergaweane guys. Elek apik wis pergaweane yo. Dadi kan aku tak lurusno. Wong aku ki yo ngoten ora tau mari elek, ora tau mari ngrasani wong ora. Sing penting yo kuwi. Wong kok kudu soalé awake dhewe urip iki lakoni apa engko walesane apa guys. Ya kudu siap ya, nek ora siap ya lah jenenge wong ngonten iki ya dicap elek dicap apik ku ya mesti nglakoni apik di elek-elek apa nek nglakoni elek ngono guys. Wis ana somonge wae. Tunggu disa ya. Arep itu pemirsa. Winginane pemirsa. Cek Randi waduh pundi. Ana kuwi iki warung apa rumah makan apa ya? Warung apa ya kuwi kena uangin pemirsa. Wah, bruk kabeh. Nang kene kapuan mau uange banter tok angger sore kuwi. Wis pemirsa ya kita lanjut lagi ngoseng-ngoseng ora tak kontenku pemirsa ben gak bosen ngoseng-ngoseng. Nek terus ngoseng-ngoseng nek Mas Santo jangan asem. Nyambel kacang, nyambel tahu, kecap, senengane. Semur. Nek aku peroseng-osengan tak kasih garam sik ben nek ana ulate. Pemirsa kita lanjut lagi atau besok ya. Oke. Dadah.